Kang Mas Gareng. Kose iki ngapa iki? Iki ngapa, Wer? Bojomu kok metu saka omah kok ambruk ning pangkonku nangis grogo iki ngapa iki? Ngopo Gong tok kapake, Gong? Piye? Kaya bidadari nyunggi tong ta? Kula nyuwun pekayoban. Kula nyuwun pekayoban, Kang. Ora, Gong. Ora tong sik sik. Dik kowe tenguka sing apik, tenguka sing apik. Isin kula. Kula isin. Kula isin. Loh. Raimu kok kaya ngono iki ngapa kowe? Ora kok sik. Kok mripatmu biru? Bathokmu menjoto ngono apa? Kula tak matur. Nek kula ajrih kalih Mas Bagong. Laporan. Laporan. Menono sing belani, laporan. Gawe aku tak ngikir graji. Sik to Gong, sik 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 Gong. Kusike kowe engko nek nganti main-main mungsuhmu du bojomu lho, aku lho. Iki bojo lho, Gong. Tok ngapake? Kula boten saged matur. Sakit parah kula. Kula nyuwun pengadilan. Napa sing kula lakoni niki nggih merga gen kula kawrat lan ngeboti kalih Kang Mas Bagong. Mundur. Kene mundur kene. Nek wedi nang mundur nang mburine Bagong mundur kene. Kok nek Bagong macem-macem tak dupakane raine. Kok kaya ngono kowe, Wer? Ngapa truk kok guyu? Aku iki aku wong wedok nangis kok kaya ngono. Ora sik saiki tak takoni. Ngopo, Gong? Jujur wae tak polo. Lho. Kok iso ngono? Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Sing jeneng garwa kuwi sigarane nyawa, bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ngono. Tur bojomu ya wis ngladeni karo kowe. Apa sing dadi penjalukmu nek iso-iso bojo ki aja nganti gawe kuciwaning wong lanang. Ha kok bojomu salah sithik kok tok jotosi kowe nek tak laporke karo pemerintah, kowe kena hukuman lho. Kuwi jenenge KDRT. KUD to. KDRT. KUD dengkulmu mlocot. Kuwi jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ora entuk. Kowe nyuwara elek nek bojomu ora trima, dilaporke karo polisi kowe iki kena. Men, tak jarak nek pancen aku arep tak hukumke hukumno. Ora apa-apa aku ora masalah. Malah plemu aku nang pakunjaran. Ora nyambut gawe ra ketang madange ming sego kobis. Ning sing penting ora mangan. Ayo, kowe arep ngewangi bojoku, polisekno ora apa-apa. Sik, janjane ana masalah apa? Truk, tak omong karo kowe. Kowe seneng nek ana bojo wong wedok kok wani mbedhok pitik? Hah? Mongko konangan sing duwe terus sing duwe nglaporke nang ngarep aku karo nggawa bojoku. Niki Mas Bagong, semah sampean njukuk pitik teng kandang kula. Wis tanpa taliwara langsung tak taekwondo. Kena nggon mripat biru langsung. Tak kancingi nang kamar, ora entuk metu sesasi tak kunjara nang omah. Lah nek kaya ngono kuwi pakartimu elek, Dik. Le nangis meneng sik. Saya tak takon. Apa sing diomongke Bagong ki bener? Leres. Panci saestu. Nek kula ngeten iki nggih awrat-awratipun kula niku bingung. Bingung mergane? Bingung merganipun kula dunek-unekke kalih Mas Bagong. Wong wedok kon nukokke rokok ora iso. Wong wedok ora iso ngliwet ganti sing lanang ora iso cabut gawe kudune sing wedok ki piye carane ngulir budi, piye carane iso mikir, iso ngliwet, iso gaweke wedang, iso nukokke rokok. Tangi turu glegah ora ana sego, ora ana wedang, ora ana rokok. Wong wedok model piye kowe? Kowe nek kene tak muktekke ning jebul kowe ora iso muktekke wong lanang. Sakit mana kula. Dumunten kula recangi bedhog ayam menika. Kula meka pengen saged numbaske rokok kali ndamelke usukan Mas Bagong, Kang Mas. Mesti batin ora. Wiwitan wayang kok suwi banget. Kayone ora dibedol-bedol. Ya. Bot-bote abot kula nyuwun mahapunten janjane menawi kula suraos menika semakin berkembang. Inovasi daya pikir para penggemar wayang menika semakin berkembang. Buktinipun saged nyuwun lakon ingkang ndadosaken benthet sirah kula. Bagong Ruwat ki lakone piye coba? Ning gandeng kula ya wis sagu, ya wis sak kamat-kamat kula pikir, jebul apa-apa ki nek ora tuntas ki panas. Jan cilaka tenan. Ana perkara ora rampung, atine ya panas. Mangan sambel mongko ya ora rampung, ora dombeni, cangkeme ya panas. Lan dalu menika panci kula jujuk wonten ing gara-gara tumrap kula menika wayangipun ingkang dados seri nggih namung Panakawan margi lampane bar Bagong Ruwat. Bagong kok diruwat ki ngopo? Mongko wancine iki wis gara-gara iki nek gareng ora tak pethuk. Nek Bagong ora tak pethuk engko ndak ora sida gara-gara. Ya ngalahi gandeng Petruk ki jangkahe amba tangane dawa, mula nek nganti aku sing ora ngopyak-opyak gareng karo Bagong ki adat saben sok males. Nembang sik ah. Ora ketang sak teleraman tak nembang sing kepenak, ndak dikira ora pas nek Petruk judul kok tanpa tetembangan. Aku wis pamit bojoku, Bu, iki aku wancine gara-gara kowe nang omah ngrampungi gawean omah, aku tak netepi kewajiban ya kuwi gara-gara. Kedhep tasma aku nyawang slendang biru. Solae eseme Gareng nek krungu aku tetembane kok ora terus rene. Nah, ya urung ilang-ilang panase tekan semrene. Eno neno monggo Mbak Ayu. Ha, wah. Pengrawit karo presindenku ya wis do nglumpuk wis siap ngiringi aku gara-gara. Monggo. Biru. Monggo. Selendang biru. Ya. Tetep ana suwuk gerobak, Mas. Ora usah suwe-suwe. Tetep ana janjimu selendang biru. Do surak ngene iki pamrihku ki men gareng tekan kene. Ning kok ya ora teko-teko, wah jan bocah kok kewajiban koro-koro kok ditinggalke. Tak anteni supaya nglipur lenggah apa ya dadak tak ampiri. Ya. Mbok menawa iki dadi srana tak ampirane nala kakang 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 kakangku gareng. Ha iki nyambut gawe iki nek eneng isih eneng sing dirasake iki ora iso. Ora iso los rasane. Terbelah menjadi dua pikiranku. Wis ora apa-apa. Tak ngundang Kang Gareng utawa tak ampirane ah tak jake ning ora-ora mbok. Engko ndak selak ciut. Nek nganti ditinggal suwe-suwe nek nganti ciut ah cilaka wis. Lho. Saka kene kok tak rungokke kok Gareng kok sajake nyetel tape kae. Nyetel tip. Weh lah, sajake ning omah larasan dhewe ning malah lali karo gawean. Kok kaya lagune kok kaya kudangan. Coba tak paranane. Ah ngene iki engko terus srebek, sesek terus rep terus kudangan jejer nala Gareng. Nek ora tak kandhani ngene iki ndak do bingung. Menyangah tak ampirane Kakang Gareng ndak. Nek duwe bojo mantan sinden ki wah. Neng omah ki ora tau sepi kok ya. Nggih. Dasare kowe mbiyen nom-nomamu ya wah jagat ngendi sing ora kedanan karo kowe. Uyon-uyon ya kowe, wayangan ya kowe, toprak ya kowe, ngangkatke jenazah ya kowe. Nggih. Saking suaramu ki apik, kowe qoriah ya apik kok. Nggih. Mbahmu mbiyen rak Persia to? Nggih. Nggih. Kamas awah jan. Anggere wis rampung gaweane kowe terus nang ngarepan nembang karo joget ki rasane wong lanang ki tangi turu iki ora usah mangan apa-apa, bebasan seger kang tanpa ngombe, wareg kang tanpa mangan. Nggih. Sedaya menika inggih krana jiwa kula menika jiwa seni, Mas. Ah iya, ya apik. Ngono kuwi. Kowe ya pinter golek duit. Swasana pandemi kaya ngene iki masmu ora payu nabuh, ora payu nyewake tos item, ora payu wah ya wong panggungan ki mati sek, ning kowe ya ora kurang ngakal, macak kere ngemis nang prapatan. Wah pinter tenan kowe, seneng aku. Seneng aku ndek bojo sing apa ya jenenge iki apa daya pikire iki cerdas ngono lho, dadi iso ubet iso golek pangupa buga. Ha nek tanpa kowe aku ora bakal iso tuku rokok. Nggih. Sedaya menika nggih krana anggen kula ngabekti kalih Mas Gareng. Ah iya. Ya syukur. Lemari sing nang ngarepan kae kok ora ana, tok dandake apa? Kula jual, Mas. Ah kok iso? Angge krana kebetahanipun menika sarwi kirang terus kula dol nggih dienggo ngliwet pikantuk sebulan menika. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting awak dhewe iso mangan. Perkara lemari iki iso dituku neh. Sesone wis suasanane iki pulih, masmu iki saben bengi blandreng, nabuh, manjak. Oh, wak tukoke lemari. Peti nek perlu. Rasah kuwatir. Nggih. Wis rasa kuwatir pokoke tuku neh bibet sing luwih apik, sing ukirane alus. Nggih. Pokoke apa-apa nek kira-kira butuh dol, ora masalah. Kira-kira iki ana kendaraan aku dol. Dienggo mangan, sing penting anake ora ngelih. Mergo iki kahanane lagi kaya ngene. Nggih. Kula nggih pun ngesnoke dawuhe Mase kok. Heeh, wah jan. Kok panjenengan mboten bidal gara-gara niki rak ingkang rayipun Adik Petruk pun ngentosi wong jame nggih pun pas. Engko sikik kowe iki senengane nek ora tak jagongi protes. Ning nek aku nang omah jagongi karo kowe, kowe malah kongkonan aku lunga. Lah ngono jenenge kuwi ora pas. Sing jeneng kanca urip kuwi ya mung bojo, ngono lho. Ha ta? Petruk ae kala mangsa sok seling surup karo aku, arep kae dulurku, arep kae adikku. Ning kala mangsa sok ora cocok. Ning rekoso bungah susah bejo cilaka sing cocok ki meng bojo. Nggih. Aku ora iso mangan kowe ya ora mangan. Aku ora iso ngopo-ngopo kowe ya ora ngopo-ngopo. Ha ta, awak dhewe sarwa kekurangan kowe karo aku ya ngrasake bareng. Awak dhewe ana luwihe kowe karo aku ya ngrasake bareng. Kuwi jenenge mulana tetembungan garwa. Tegesipun sigar lan dawa. Garwa menika sigaraning nyawa. Heeh, maksudku kaya ngono kuwi. Lah ning ra inggih dipun anti-anti tantu-antu dening Dik Petruk nek panjenengan mboten tindak wonten ing ora-aramba nindakake kewajiban gara-gara santai wae ora usah perlu digagas banget-banget ora. Wong saiki iki gara-gara ki ya wis ra teko gayeng. Oh. Wis kentekan bahane aku ro Petruk karo Bagong ki. Arep ngetokke apa? Biasane anggere aku teko, piye kabare Kang Gareng ngono kae terus aku muni apik Truk ngono kuwi terus wis ora ana apa-apa. Weh lah gelas barang do nendi? Ha kuwi saiki wis ora masuk saiki wis. Bakul ronde dhewe glundungke dagangan mung kaya ngono kae. Mula saiki awake kudu kreatif. Nggih, dagelan kudu kreatif. Nggih. Ngaten nggih, Mak. Iya, ngono kuwi kudu berpikir terus nek ming aku ro Petruk terus ayo Truk gethokan. Bunter-bunter apa? Bunter-bunter matamu ngono. Kuwi wis wah jaman semono kuwi ya saiki sosok isih iso kanggo. Ning arep kaya ngono aja sok dilek-lalekke kuwi tinggalane simbah-simbah biyen. Nggih. Oh kuwi nang ibu kota kono isih wer wer. Wer niku. Emang motor liwat. Rumangsamu apa? Nggih. Kang. Kang. Kono wong dodok-dodok. Nite swantenipun ketingale Dik Petruk. Aja kowe sing bukake. Masuk. Masuk. Mboten panjenengan menika nek kula kalih Dik Petruk kok sajake kok kaya duwe rasa ora percaya. As. Aku padake ora ngerti nek peku jagongan karo Petruk nek sore Petruk rene. Ben dina kok rene sregepe ra jamak-jamak. Apa omongan karo aku kok matane ndelokke kowe? Apa aku ora curiga? Kula kalih Adik Petruk niku ora sederek to. Ipe. Ipe Petruk iki memek matane. Masuk. Nggih ngestaken dawuh. Petruk iki wah, Petruk iki pancen kurang ajar. Nggih, ning kula mboten gadhahi. Ah, ora iso Mas, mlebu kono. Aku sing bukake lawang. Nggih. Kosek, kosek. Tak mlaku sik. Nang omah to, Kang? Nang omah, kosike ora senengane. Lah, aja dilendeti. Wong ming lawang pasangane. Waduh, ayo ora sak gebyoke, Kang. Engko tak dadanane. Aku iki ya aneh kok. Arek kae iki arep tak nggo nyumet rokok, tak lendeti kok ngebyak. Kae iki sing iso mbukak ming aku, karang ya lawang dijunjung e. Dilendeti ora. Waduh, aku nembuhe engko tak dandanane, ora usah melu-melu engko tak dandanane. Wah, jan saka kadohan tarunga kaya nyetel uyon-uyon, ora nyetel uyon-uyon, ayo karaoke. Oh. Karaoke. Ah iya to, mbok dimatke kuwi mburi salon loro kuwi lho. Mripatmu ora kuwi? Kuwi salon sing paling modern. Oh. Aku kok iso tuku mongko ora nyambut gawe. Lho adol lemari. Nggo tuku salon. Kuwi nek disetel cethit lumantar HP, kuwi mung nyuwara tok, iringan tok. Oh, asik nembang. Lho, bojoku. Weh, suarane apik. Apik bojoku. Nanti saiki. Wis ben ora usah takon nanti-nanti. Aku tak ngaturke bektiku. Wah, ora iso kok. Kowe iki nek ngaturke bekti nganggo jerum-jerum barange. Ya bektine karo wong tuwa ki rak ya manembah. Wah, ora iso wis ora. Samelke unjukan mboten Mas. Rasah, wis iki ming dela, ora usah sok gawe macem-macem wis ora. Kok pecahi kabeh gelase. Nggih, nggih. Wah, anggere ngetok titenono kowe. Ora ya Kang, aku iki nek karo kowe iki tresna, mosok ya aku mentolo karo sampeyan. Wis ora iso trako. Ya aku iki trawung karo kowe wis cilik. Wis ping pira yang aku tok rebut biyen, ha? Kuwi rak biyen mongko durung ana janur mlengkung. Ah wis ora iso wis ngono kuwi tabiat kok ngono pisan. Watak. Heeh. Lali karo kewajiban. Gara-gara ta? Heeh. Ayo engko sikik rada mulur sawetara ora apa-apa. Ya rada mulur ya tak karo tak ngendokke otot-ototku iki kan. Ah kena ngapa to? Wah kowe ora ngerti lelakon mau. Wis arep metu nang ngarep pendopo dalem kapetrukan. Heeh. Aku motor-motor ora karu-karuan kae. Monggo aku kebacut ngundang kanca-kanca pengrawit kapetrukan. Kowe wis takon apa jenenge palaran rada dawa. Wah, bareng kowe ngerti Kartno to? Ngerti, ngerti. Kartno palaran aja turu sore kaki saya kemrungsung aku saya gembrobyos. Ha iya, urung tutuk trak pedhot. Hah? Aku terus rene iki. Bul panas. Ah iya, apa-apa ki. Apa-apa ki nek ora rampung ki panas kok, Truk. Heeh. Saya perkara. Ah iya, iya. Terus piye iki maksudmu? Ya wis ayo gek nindakake kewajiban. Kowe karo aku diwajibi gara-gara yuk menyang ning Ora-Ramba tetembangan suka-suka parisuka. Apa nyoba anu sik? Karaoke ku sik? Apa? Karaoke. Karaoke kok karaoke. Heeh, tak setelke apa nek arep nyoba mbok menawa kowe pengen tuku. Wah, mbok iya. Kaya ngopo? Tak setelke. Aning sing nyanyi sapa? Ayo awake dhewe wong loro. Piye? Awake dhewe nyanyi wong loro apa? Sinom Parijata ya? Ya. Sinom Parijata ki nek swara lanang ra apik. Kudu swara wedok. Ah sing wedok sapa? Ameng bojomu. Ya, ning mle nyuara ben saka pawon wae. Iki kabele mek tak ulure. Wis. Walah. Kaya bojone ayu-ayu wae. Bu, nandan dawuh. Ngapa kowe mbegogok ning ngono nyekeli HP ngapa kowe? Lho, kok sing muni nggonamu, Truk? Aku ki ra ndek HP ya, Kang. Aku mau nati tut ngono mau. Kok rada curiga aku ra. Nembang ya, Bu? Nggih. Tembange napa? Sinom Parijata. Karaoke men Petruk ngerti salonku men kok Petruk ben tuku. Ya. Mun nek Petruk tuku nak Petruk saya kere saya kere. Ha ta? Petruk njagani nggo mangan sesasi nggo tuku karaoke men mangan salon. Biyen pokoke aku nek ora Petruk nek ora keri aku ora puas. Coba yo nek pancen jeleng, jeleng apane? Maksude suarane iki jeleng ngono, aku tak tuku, Kang. Aku ora ngerti mereke apa? Lho iki. JBL. Lho. Kowe tuku sok tuku sing JBT. Kuwi luwih jler, Truk. Luwih larang tenan asli. Kuwi sing ana sing sak dhuwure meneh jenenge jembeng dur. Oh. Kuwi yo jler meneh. Larang kuwi. Oh iya. Ya tak rungokne sithik. Pokoke suarane bojoku ki jebles kaya suarane sinden Orisa. Oh iya coba. Bu, dalem. Piwit, Bu? Nggih ngestaken dawuh. Cangkepane sing pundi? Ae sakaremu. Apa jenenge iki? Nuladulaku utama ya apik. Samangsane pasamuan ya apik. Angel iki jaman edan ya apik. Oh sakaremu pokoke. Nggih. Gawe wis, Bu. Nggih niki sektata-tata ajeng ngetokke swara. Rasa diapik-apik. Dumeh sing ngrungokke Petruk. Biasa wae. Guys. Ayo, Ndang. Piye to? Suarane kaya swara asli sing. Ah iya, ora mbayangke lho, tonyo kowe. Wah, jan kowe iki ngopo to ya? Kowe mesti pikiranmu nang bojoku kowe ya ta. Ah. Piye? Gedhekke ya volumene ya. Ya. gedheke kok mung ngono-ngono iki. Wah, lah bocah ora mu. Iki lho. Iki. Heeh. Jenenge apa kuwi? Iki nek gedheke ya mung saka kotakan cilik iki. Oh, roti. Apa? Roti. Remote. Remote apa roti? Iki jenenge apa, Bu? Niku namine remote. Wah, kowe iki ngandani ya wingi muni roti. Ora. Kowe iki ngapa ming nembang nang jero kok salin rok barang ki ngapa? Oh, pendel pitik sisan kowe. Sopo kang sing ganti rok? Tanggaku. Mbak Yu po? Heeh, ayo aleman ana. Oranye roke. Heeh. Oh ya syukur. Ana tulisane matahari. Kok heeh ya? Ora truk kowe mbok ora sok gawe panas aku truk. Kuwi rak hadiah ulang tahun saka aku. Copot, copot. Ngerti aku kowe. Pripun? Ayo copot. Mulane mboten ngagem napa. Malah apik. Ayo cepet, tobong iki pokoke. Anggemu masmu ora iso nukokke. Mbok saka bulan aja mung saka matahari. Diake ora. Wis sesuk ora sasok ngawi hadiah nang to terus wis. Kowe iki ngapa ngekeki hadiah-hadiah iki? Ngraketke pasduluran antare Mbak Yu Ipe karo ah ora usah pasduluran ngraket-ngraketke apa, kraket ya mudhar tenan aku. Terus ora sinome iki. Gek diteruske. Kok saniki kok ngoten to nabuk barang men ora. Wis ora dicekel kuwi roke kuwi, arep tak nggo lap kompor. Setan ora kok. Ya le ngekeke kok ya ora ngerti. Tak paketke kok. Saya kira ana Grab barang. Wah, jan. Petruk ki jan terampil kowe. Heeh. Dis. Lah aku nek arep tuku yon-yon ngono kuwi kasete sing piye? Ah iki, iki ngene iki. Iki sik tak jukuke. Iki ngene iki. Oh, iki jenenge CD. Heeh. Lho kok gambare wong wedok klambine mentetet-mentetet. Oh, iki senam, Ding, senam iki. Kasete bojoku nek senam. Oh. Nek senam dina apa? Ah iya. Arep ngopo kowe? Bojoku arep tak elok. Wis ora nampa anggota apa senam dhewe men. Rampungke, Bu. Nggih, nggih. Melu seneng Kang, suasana sing kaya ngene sampeyan isih iso tuku dienggo nginggar-inggarati. Pancen ya saiki butuh hiburan. Nek ora butuh hiburan pancen utek iki iso edan tenan. Ah iya, ya wis saiki oke kanca seniman sing rada selip. Ah iya. Nek ya wis ben ra apa-apa. Awak dhewe kudu tetep tangguh tanggon. Ah iya, pokoke kudu tetep piye carane supaya tetep fresh pikirane. Mula aku ya terus ngiklaske lemariku sing saka sono keling ae lho, Truk. Ah iya. Lemu negur dulumah to. Ah iya, tak ukirke, tak dol, tas tak tukokke iki musik iki men iso dienggo rungokke nang omah. Nek dong sepi ya nyetel yo-yo karo bojoku. Engko bojoku kalau mongso sok senam esuk-esuk kae diagduk-diagduk. Wah, iso. Awake saiki saya cilik ya, Truk. Oh iya syukur. Ndase. Pancen kowe. Heeh. Iki mung kurang Bagong iki. Heeh. Ha piye apa dinteni nang kene apa dinteni Ngoro-Rombo? Apa Bagong ya dipethuk yo. Engko methuk Bagong terus rombong cah telu bareng nang Ngoro-Rombo terus gara-gara wah malah kepenak. Wah iya yo. Turu mahe yo ora adoh saka kene. Heeh. Ya mengket mau aku ya mikir ya, Truk. Mikir apa? Aku dadi Bagong kok Coba matno to. Kae lho, nyambut-nyambut. Nyambut-nyambut apa? Kok malah setelane telutur kuwi lho. Bagong. Heeh. Iki gek ana apa? Engko gek kepaten sapine. Ora, ning kok iya ya, Reng. Aja apa-apa ditileki apa piye? Ayo ayo ditileki. Bu. Bu. Kaya Mbah Basi ya. Bu. Apa ya celuk-celuk. Wah ya. Aku pamit sik ya. Enten apa to, Mas? Bagong kok setelane musik kok apa jenenge uyon-uyon kok telutur kae iki wong ki Bagong ki soalé anggere nyetel uyon-uyon ki disesuaikan karo atine. Nek atine seneng ya wah gedombyang ora karo-karuan sok nyetel rap barang. Heeh. Nek iki kok nyetel telutur kae iki ana apa rumah tanggane wong aku kakangne Petruk ya kakangne mbok menawa ana apa-apa aku rak wajib iso nglipur atine Bagong. Ngatos-atos mawon. Heeh. Slepenku nggih. Sampun dipun beta. Oh iya. Ya wis kipa, Nun. Kipa. Kipa niku lho sing kudut pipa. Ah, pipa. Sing gading napa sing balung kirik? Ayo sing balung kirik men ku suwe-suwe iso jegok. Seneng ta kowe? Oh, wis ora. Nggih, pun diasta niku disengkelit teng sabuk. Wah, ayo saya tuwa saya lali ya wis jungkat, jungkat cilik. Eh ana wong rambute we ora ana kok dadak nganggo jungkat. Weh, sopan-sopane men ketok rapi. Wo gareng ki wonge rapi. Nggih. Karo nganu ya. Pomit. Oh nggih. Ngestokaken dakmu. Pomite telas. Gemuk ora apa-apa. Gemuk iki ireng ta? Ning rambut ya ireng ora ketara, sing penting ora kaku. Nggih. Nggih ngestokaken dak. Nggih ngatos-atos heeh. Ha ya wis ngono wae aku tak mangkat. Nggih, nggih. Dik Petruk ngatos-atos. Iya Mbak Yu. Wah jan. Piye? Wong diruhi ngono kok mamam. Wis gak mlebu-mlebu. Nggih. Wah, salam nggih. Adik kula nggih. Ya engko tak salamke. Nggih. Ming kuwi tok. Gelut ya, Tru. Ngopo kok gelut ya mangkat yo. Kae Bagong, wes kok kene saya cetha kok teluture. Panggih kalih nyopisan imba-imbaning partapan kayuwanganira. Om Aduh Gusti tingalono Selamat Kang, pangestumu le. Mas Petro selamat, pangestumu Gong. Ora kok le sedih men to. Omahmu sepi, apa-apa ora ana. Kowe ning jero omah ming tenguk nang nggon kursi siji kiwa tengen tanpa ana pepasrening omah, ora ana lemari, ora ana apa-apa. Korden wae ora tok kei, mung tok kei sarung. Ana apa? Aku karo Petro iki curiga lho, Gong. Kowe arep tak ampiri tak jagara-gara kok malah kahanane omah kaya ngene iki janjane ana apa? Nek pancen ana perkara, ana bab sing kira-kira kowe iki ana perkara kulawarga, omong karo kakangmu aku, karo kakangmu Petro. Mergo kowe karo aku iki padha-padha anake Semar, ku nek nganti eneng apa-apa, aku ora melu cawe-cawe rak dikira kepiye ngono lho. Piye ya, Reng? Piye? Aku tak mati wae, Pak Tro. Lho lho. Ngopo ana apa? Aku susah tenan tane ngene iki. Aku sebagai wong lanang kaya ora kanggo rasane, Tro. Sabar. Sabar, Gong. Kabeh ya pancen nglakoni, suasanane ya pancen lagi kaya ngene. Nyambut gawe apa-apa ora entuk, nyambut gawe ngono ngene ya ora entuk. Monggo kowe karo aku butuh mangan, ning kabeh ya nglakoni, kabeh ya ngrasake. Ning ora kaya sing tak rasake, Rek. Ora kaya sing tak rasake. Aku wis kaya emoh urip ana ing alam kelanggengan. Lho. Kuwalik, Gong. Hah? Kuwalik. Aku wis kaya emoh urip ning alam donya. Aku wis kaya emoh urip ning alam donya, Tru. Nandur tela le panen kedhisikan tikus. Wis dijebol ming gagang tok. Pari dipangal emprit. Ah sing ngakon ngumprit akeh banget ning witmu ya sapa? Hah? Sirku ki tak nggo lawuh. Aku jebol senjata makan tuan. Wit ringen ngarep omah tak ingoni emprit saiki dadi ewon. Anggere aku arep panen serang dhisik. Aduh, Truk. Londrene adimu. Blas ra ana sing ngumbahke. Apa-apa dikumbahke dhewe. Ah lara atiku kok. Ora ana penghasilan. Bojone gareng ngumbahke wis cawet telu. Monggo gedhe-gedhe. Ngentekke sabun duwite ra sepiro wae. Gek ngetele ra sama. Hah. Tempiling mencelat. Ngene ora. Sok tak kandhanane Mbak Yumu nek kahananmu lagi kaya ngono kuwi. Wis, aku mlaku mrono, mlaku mrene golek gawean ya wis ora ana tenan. Aku njagake le miyaga wae. Kowe ngerti to ketrampil aku ora ana tunggale. Heeh. Sapa penabuh sing ora tepung aku nek ora tak kethuki. Ameng kethuke kok gleleke. Aja meneng aku kacamata. Masalah kethuk ora mau ning baguse. Waduh. Ora ana sing ngimbangi. Daftarke pengrawit mrono ya ora. Ora ditampa. Daftarke pengrawit ketoprak ya ora ditampa. Uyan-uyan ya. Le muni kethuk ora nganggo apa-apa nek uyan. Mergane kethuke ora nganggo gendhing kethuk kerep. Oh. Lara tenan. Kowe ndelok kahanan omahku iki ta. Heeh. Lemari wis tak dol. Ha iya. Meja kursi tak gadhekke. Kowe nek buka sandang, lemari sandanganku nangis kowe, Tru. Nangis kowe. Mergo jarekku ya mung kari sing tememplek nang awak iki. Kathokku ya mung kari iki. Iki wae tak nggo ning sawah, tak nggo ning resepsi. Anggere isih gupak lendut takoni lho Mas Bagong resepsi kok katanya gupak lendut niki wau dawah. Aku nek tak critane ngono ki aku ya kelara-lara Gong. Wis Gong ditatak-tatake ngene wae supaya kowe ya ora kebangetan nggonmu ngrasake lara ngahanan urip iki. Kowe nek butuh beras nang nggon aku, kowe nek butuh lawuh nang nggon aku ya saanane ya mbuh tempe, ya mbuh tahu sak wae mangan ki didum cah telu. Muni kepiye kowe? Do muni kepiye kowe? Anggepe aku ki curhat ngene iki ngemis ha. Anggepe aku omong karo kowe bab kesusahan uripku ki aku terus ngemis karo kowe. Antipati truk aku. Aku ngingoni anak, aku ngingoni bojo. Nek nganti mangane anak karo bojoku mentak jaluk-jalukke nista pocapane Bagong sebagai laki-laki lak. Kebablasan, kebablasan. Hah? Kebablasan. Cangkeme obah dhewe. Aku sebagai laki-laki isen aku. Wong lanang ki wajibe tanggung jawab. Ya bener kuwi. Ah iya. Nah aku terus nang nggonamu truk iki katal kuntek, kei pure. Aku suwe-suwe aku marai keset, keset. Oh, keset. Ini kan padha wae. Lah iya. Marai keset aku. Aku ora dikira wegah nyambut gawe aku. Ora ya wis. Saiki sing baku tabah. Tambah, tabah. Tabah, ikhlas, sabar. Ngono. Ya. Sesuk mesti bakal tinarbuka jagat anyar ing kebak ing kabungan lan gampang golek rejeki. Ah! Teori. Kata-kata kuwi. Aku sengit anggere ana. Saiki ditambah-tambahke, saiki diikhlas-ikhlaske. Besok kita akan menggapai sesuatu yang lebih indah. Indah apa? Tong sasi lho, Reng. Hah? Pitong sasi. Aku wae iso mangan cukup, mangan mung sak sendoke wareg kok. Aku iki lho, Reng. Aku ki nek ora akeh ora wareg. Ngono. Hah? Aku tahu tawol-awale ora wareg kok. Iya. Ayo wong gek bojomu lemu ya. Ngomong kowe. Edan, aku ngerti keadaan rumah. Aku ki hidup sehari-hari kaya wong ewuh terus. Wo. Tanggo mangan wong loro ya adang aku. Edan tenan. Ya kala mangsa ajar poso. Hah? Hah? Ajar poso. Ah poso ya ben dina anggere mengancik Ramadan aku mesti poso 30 dina. Ah iya, kuwi kewajiban. Ah masa wis poso 30 dina sik kon poso terus. Lah madang sok kapan aku tak takon. Wah ya Bagong yang tenan kandhan-kandhan. Ya saiki sirmu piye, karepmu piye? Ora iki aku tak takon kok adikku wedok kok ora ana nang jero. Ngapa? Men ora entuk metu. Lah kok iso ora entuk metu? Bojoku kuwi nek ki dina apa iki? Ki dina Minggu. Dina Minggu ki bojoku ki mbuh turunan siluman kok. Sebabe saben dina ki molak-malik. Oh to. Nek Minggu ngene iki tak pengen metu mergo ayune minta ampun. Wih. Ora tau ngerti ta kowe? Kowe nek ngerti dina Senin to? Heeh. Nek Senin ki kok kere. Oh. Ning nek Minggu ngene iki ayune minta ampun. Engko Selasa kaya juragan emas. Wih. Engko Rebo kaya tante-tante. Heeh. Engko Kemis kaya Bu Bariah lho, Tru. Ah iya. Molah-malih bojoku kene ya semeh kebacut ape bojo. Ah iya. Iki nang jero lagi ngopo? Ora ngopo-ngopo. Oh ya wis nang jero wae. Nek kakangne loro teko ki mbok ya saura-urane gaweke wedang. Piye? Gaweke wedang. Netangi kamurkanku kowe. Oh tak omongi ya. Aku ketesok lagi wedang putih, Truk. Kok kowe njaluk kon gaweke wedang ki saya kedelak-delak uripku. Men saya kedelak-delak uripku. Aku nek buta ngombe wedang legi, kuwi meng wedang putih karo buka majalah sing gambare wong ayu. Legi nang telak. Oh. Ngono lho? Heeh. Wis, saiki arep ngopo? Gara-gara kok. Gara-gara ngopo? Gara-gara kewajibane awake dhewe. Aku wis ora arep netepi kewajiban nek carane. Uripku wis krekoso kok netepi kewajiban. Awong do ndelok aku do seneng do guyu. Ning uripku sing ngrekoso. Kowe ngerti ra anggere aku bar gara-gara iki aku nang pojokan lapangan kae nangis truk aku. Aku ki iso nglipur wong akeh kok uripku dhewe ra ono sing nglipur. Lara tenan ora aku ki nek carane ngene iki, Truk. Tan samar pamoring sukma. Ong sinukmaya winahya ing asepi. Ong pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Ong ong dereng dangu sami mimbal pacana Ki Lurah Garing Petruk Sumawana Ki Lurah Bagong kedadak ingkang angglolo nggenya nangis nengge garwane Ki Lurah Bagong dupi mulat rawuhipun ngraka kekalih sigra medal saking patunggon ngambruk pepangkon Ki Lurah Garing kagiat kadra wekasan nengge Ki Lurah Garing tuwin Ki Lurah Petruk. Ing punatwata mirah ingsun prihatin waspa kumijil tuda tanpa karya. Ong ong oh Kang Mas Gareng. Ose iki ngapa iki? Iki ngapa, Wer? Bojomu kok metu saka omah kok ambruk ning pangkonku nangis grogo iki ngapa iki? Ngopo Gong tok kapake, Gong? Piye? Kaya bidadari nyunggi tong ta? Kula nyuwun pekayoban. Kula nyuwun pekayoban, Kang. Ora, Gong. Ora to sik sik. Dik kowe tenguka sing apik, tenguka sing apik. Isih kula. Kula isih. Kula isih. Lho. Raimu kok kaya ngono iki ngapa kowe? Ora kok sik. Kok mripatmu biru? Bathokmu menjoto ngono apa? Kula tak matur. Nek kula ajrih kalih Mas Bagong. Laporan. Laporan. Menono sing belani, laporan. Gawe aku tak ngikir graji. Sik to, Gong, sik sik sik, Gong. Kusike kowe engko nek nganti main-main mungsuhmu du bojomu lho, aku lho. Iki bojo lho, Gong. To kapake kula bedhesaken matur. Sakit parah kula. Kula nyuwun pengadilan. Napa sing kula lakoni niki nggih merga gen kula kawrat lan ngeboti kalih Kang Mas Bagong. Mundur. Kene mundur kene. Nek wedi nang mundur nang mburine Bagong mundur kene. Engko nek Bagong macem-macem tak dupakane raine. Kok kaya ngono kowe, Wer? Ngapa truk kok guyu? Aku iki aku wong wedok nangis kok kaya ngono. Ora sik saiki tak takoni. Ngopo, Gong? Jujur wae tak polo. Lho. Kok iso ngono? Kok kowe tumindak kaya ngono nalare piye? Hm? Sing jeneng garwa ki sigarane nyawa, bojo kuwi kanca urip tekan sok kapan wae. Ngono. Tur bojomu ya wis ngladeni karo kowe. Apa sing dadi penjalukmu nek iso-iso bojo ki aja nganti gawe kuciwaning wong lanang. Ha kok bojomu salah sithik kok tok jotosi kowe nek tak laporke karo pemerintah, kowe kena hukuman lho. Kuwi jenenge KDRT. KUD to. KDRT. KUD dengkulmu mlocot. Kuwi jenenge KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Ora entuk. Kowe nyuwara elek nek bojomu ora trima, dilaporke karo polisi kowe iki kena. Men, tak jarak nek pancen aku arep tak hukumke hukumno. Ora apa-apa aku ora masalah. Malah lemu aku nang Pakunjaran. Ora nyambut gawe ra ketang madange ming sego kobis. Ning sing penting ora mangan. Ayo, kowe arep ngewangi bojoku, polisekno ora apa-apa. Sik, janjane ana masalah apa? Truk, tak omong karo kowe. Kowe seneng nek ana bojo wong wedok kok wani mbedhok pitik? Hah? Mongko konangan sing duwe terus sing duwe nglaporke nang ngarep aku karo nggawa bojoku. Niki Mas Bagong, semah sampean njukuk pitik teng kandang kula. Wis tanpa taliwara langsung tak taekwondo. Kena nggon mripat biru langsung. Tak kancingi nang kamar, ora entuk metu sesasi tak kunjara nang omah. Lah nek kaya ngono kuwi pakartimu elek, Dik. Le nangis meneng sik. Saya tak takon. Apa sing diomongke Bagong ki bener? Leres. Panci saestu. Nek kula ngeten iki nggih awrat-awratipun kula niku bingung. Bingung mergane? Bingung merganipun kula dunek-unekke kali Mas Bagong. Wong wedok kon nukokke rokok ora iso. Wong wedok ora iso ngliwet ganti sing lanang ora iso cabut gawe kudune sing wedok ki piye carane ngulir budi, piye carane iso mikir, iso ngliwet, iso gaweke wedang, iso nukokke rokok. Tangi turu glegah ora ana sego, ora ana wedang, ora ana rokok. Wong wedok model piye kowe? Kowe nek kene tak muktekke nek jebul kowe ora iso muktekke wong lanang. Sakit manah kula. Dumunten kula recangi bedhog ayam menika. Kula meka pengen saged numbaske rokok kalih ndamelke usukan Mas Bagong, Kang Mas. Nek ngono kuwi apa wis pas? Nek ngono kuwi apa wis pantes kowe dadi wong lanang? Hm? Sing kudune iso nyukupi rumah tangga kuwi kowe, Wer, Ndower, Puk, Solo Puk. Kowe ora duwe hak nembung karo bojomu, tukoke rokok, liwetke gaweke wedang. Mongko kowe ora nyambut gawe. Mongko kudune wong lanang ki ngayani karo sing wedok. Ngono. Ora sak penakmu dhewe. Kowe aja menang-menangan dhewe. Nek kowe nganti nyempalani bojomu, kowe ngajar bojomu kaya ngono, mergo dasar perkarane kaya ngene, ora sudi aku ngaku adi karo kowe. Aku ora sudi duwe adi suwijining wong lanang sing kurang tanggung jawab kaya ngono kuwi. Iki nek nganti dingerteni tangga teparo, wirangmu ora mung nang kowe tok, Gong. Ning aku karo Petro ya melu wirang mergo duwe adi sing pakartine kaya ngono kuwi tak kandhani. Rene. Pakai baktonyo meleh. Ora kene kowe mrene yo. Mrene. Mrene yo lho, bojomu wis nangis ki lho. Nek nganti kowe dikampleng tak kamplenge. Rono. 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 Tak serot ndasmu lho, Truk. Aku ki mung ngakon bojomu mrono kok. As. Wonten jawaban. Lara mripatmu sakit. Bathukmu sing tak tendang kowe mau ya lara. Sakit. Sepatu bale tak obonge mengko. Wah, le nendang nggo sepatu bal kok, Truk. Oh, isih mumet sirahe tase. Oh alah, ya aku jaluk ngapura ya. Aku jaluk ngapura. Aku sumpah, muga-muga sana aku ketemu wong ana perkara, aku ben dantel mataku. Karo men ditendang nganggo sepatu bal. Nang kudu golek perkara karo pemain bal-balan. Ha iya. Boten dados napa. Njaluk ngapura ya ya. Nggih. Ora, tidak ada harusnya aku berkata begitu. Nggih. Es. Ngono ki rak padang to, Le? Padang. Madang, padang. Tak kira nek madang. Nggih mboten napa-napa. Reng, apa? Truk. Ora melu gara-gara Reng. Lho, ah ngapa? Gandeng ndara-ndara ya wis ora peparing mergo kahanan kaya ngene. THR uang pesangon ya wis dirana. Aku njaluk pamit ya terus sementara aku tak lunga sik. Oh iya, lha arep endi? Aku arep golek gawean sak entuk-entuke. Arep endi, Gong? Wis pokoke sing penting iso nggo nyukupi karo bojoku karo anak-anakku. Ya nek niate ngono ya wis ora apa-apa. Ya wonten dawuh. Aku tak lunga ya. Nggih. Ning sampeyan mboten gadah sangu napa-napa. Wong budidaya iki nek perlu tekaning pati tak lakoni. Truk. Titip omah te bojoku ya, Reng. Ya. Ya nek aku engko ora mulih. Cilike 3 dina, gedene 7 dina, pesthene nek aku mati kaliren ning dalan. Gong ora ngono kuwi, Gong. Ora usah ngregon-ngregoni aku. Iki rasa tanggung jawabku. Pesthene nek aku mati kaliren ning dalan. Nek engko aku mulih, aku iso nggawa raja kaya luwih kowe, aku iso duwe derajat pangkat tenan, kowe tak jak mukti. Nek sampeyan ampun lali kalih kula. Ora. Teng kutha niku kathah sesawangan sing apik-apik, kathah sesawangan sing endah-endah. Mengke nek pun entuk sesawangan sing apik kalih kula lali. Ora wis to, sumpah aku ora bakal lali karo kowe. Nang sing wigati aku ikhlasno se ya Reng, aku njaluk wektu 3 dina tekane 7 dina mesti ana kabar aku mukti apa mati Reng. Wah, sing ati-ati ya, Gong, sing ati-ati. Ya Truk, ya dinggo lelakon reng ora apa-apa. Heeh. Kok kaya tau weruh lakon iki ta, Truk aku? Nendi? Kaya tau ngrungokke ketoprak persis ngene iki. Ya wis ora apa-apa lah, sing penting sah kaya ketoprak ya kaya sing penting pikiranmu ki ora. Ya wis muga-muga Bagong ya ben entuk apa jenenge iki dalan nyambut gawe ya, Truk. Heeh. Enteni nang omahe Bagong wae rasah mulih kok ade malah rasah metu ming 3 dina gedene 7 dina wong ngene sedulure dhewe. Ah ya wis. Ngewangi bojone Bagong. Ah iya. Wong lagi lara matane engko nek ora weruh mlaku barang rak dadak dituntun to. Ah iya. Ya wis ya, Truk ya. Yo. Wis ngaru ngenteni kabare Bagong. Ya iya. Nalendra mbak marwa sing sang mangyat kurdaka tekaping irika sang pinarwasa. Om Om leng leng lelat nat nat tek tek. Wong yak negara tunjung enyana saben wong enak meni dadi karwaku andi karwaku tatahe bebatan cengeti kurang nyawiji. Ning ana kawula negaraku sing ora gelem tak peput ya kuwi mung kowe Ariwati, Ariwati. Nyuwun pangapunten sinuwun. Kula menika namung kawula alit. Kula menika namung anakipun kawula alit. Ewadene ing menapa paduka badhe mengku garwa dhateng kula. Pancen kuwi ati pekarem aku. Pancen kuwi ati pekarem aku nggonku ngarep nyewit jeneng wong wadon ndak ngakake ngaluur. Nyok Rawati mau tenok. Akeh kanca-kancamu ana ing negara Tunjung Kencana kabeh kawula alit sing tak tengake kalau dadi pancen pamesmani. Nyacari lenggahing Sang Prabu Hela Upala. Ana ing negara Tunjung Kencana. Ora bakal wis tiba ning ancur paput nanging bakal tiba ana ing walik. Ora bakal wis tiba ning padan yuni nanging bakal tiba ning ancur paput kowe tak repek bojo nek upama kowe dadi panjaluk kowe dadi garwa Prameswari gandeng kanca-kancamu iki kalah ayu karo kowe kowe tak dadekke Prameswari. Ning kowe ngelem dadi bojoku. Patobat, tobat. Estunipun kula ajrih lan panjenengan namung kula nyuwun mahapunten kados pundi anggen badhe kula nglampahi jer panjenengan. Kula nyuwun mahapunten. Kula mboten gadhahi raos tresna lan panjenenganipun Sinuwun Prabu Sela Gupala. Kowe ngendhane kawulane sapa? Kawulanipun Maduka Sinuwun Prabu Sela Gupala. Kowe urip ning negara ngendi? Wonten ing Tunjung Kencana. Wonten negari panjenengan. Menine kowe ngerti sapa sing dadi ratu ning negara Tunjung Kencana? Panjenengan Prabu Sela Gupala. Saknamuk perintahing Prabu Sela Gupala ora kena nyelaki. Saknano ora kena nyelaki. Saomongan nani kenyane Prabu Sela Gupala ora kena nyelaki tadi. Kowe kudu gelem dadi monyokmu. Kula mboten saged nglampahi. Piye? Kula mboten saged nglampahi. Piye? Kula mboten saged nglampahi. Aja gawe ngempung atiku. Aja gawe ngempung atiku. Ya ora gelem ngladeni Prabu Sela Gupala, aku acar ica alun ica. Nek kowe ora gelem tak cum nyaron-anun, aku kudu nganggo nyaron ingkang acar. Nek kowe ora gelem tak cum nyaron-anun, aku kudu nyaron acar. Ning luwih becik kowe manut, manut dandan-dandan gawe keceling Prabu Sela Gupala, paham? Tobat, tobat. Ora tobat. Iki aku omong apa nana obat amu obat itu sampe dulu. Ayo kowe manut apa ora? Tobat, tobat kula mboten saged nglampahi. Ora nglampahi lak candak. Paribasan kowe wong wadon kepanjangan ning mung kepribet nyaming. Kepanjangan ning mung ribet nyaming candak kowe kowe ora ngerti. Ler gunung. Kulon kae nyegara. Wetan kae nyurang. Kidul ora ana dalane. Ora candak kowe ora kaya kepentok ngono gak pepeke ngono. Lah iso mbayangke kaya ngopo nak pepeke ana apa kowe? Ana apa kowe? Kula mboten saged. Ah candak nuthuk paribeksa. Tobat lah kok dadi kaya ngene lakoning Sariwati. Kok kaya bojone Kiswan sing biyen ta iki Sariwati. Kuning kuning, kuning kuning. Wah iki ketae. Anggere bengi sok edan. Tobat, tobat kaget aku. Ucul saka tanganing Nalindra ing Tunjung. Kencana Prabu Sela Gupala lah kok iki dadi tobat, tobat iki persis banget rupane gek-gek iki anake sing terlantar. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Wong elek iki gampang naik darah. Wis rong dina iki aku ora mangan mlaku terus tanpa mandek prihatin golek gawean. Aku dadi kowe omong kaya ngono sampe namu dhewe Batoban, kowe iki balaning Prabu Sela Gupala. Ora tepung karo Prabu Sela Gupala, ora sudi. Ora siut kowe wong apa marmut. Lah terus kowe sapa? Aku Bagong. Saka ngendi? Saka Karang Kadempel. Kowe kok mlayu-mlayu ngapa kowe? Jenengmu sapa? Aku Sariwati. Sari Murni? Sariwati. Kok kaya minumang. Mlayu-mlayu ngapa, Sar? Aku dioyak-oyak Nalindra saka ing Tunjung Kencana jenenge Prabu Sela Gupala arep dipek bojo. Aku iki dioyak-oyak ratu arep pek bojo kok. Emoh. Wong wedok ngendi ta sing ora kepengin mukti? Wong wedok ngendi sing ora kepengin kecukupan apa-apane iki nek dipek ratu ki langsung gelem batobat-tobat. Dudu watakku ya dudu watakku. Aku duwe watak. Wong kepengin dhaup kuwi ya landhesaning tresna ngono wae. Nek ora tresna ya ora bakal bisa kelakon. Oh, terus aku moh aku dioyak. Aku terus ketemu kowe kuwi. Kowe jenengmu sapa? Aku Bagong. Bagong? Heeh. Malah aku njaluk tulung karo kowe Bagong. Kowe ngerti ora? Kawula sak negara Tunjung Kencana kabeh padha rumangsa kesiksa batine. Merga disababake tingkah laku ning Prabu Sela Gupala ing watak angkara budi candala. Yen kowe iso mateni Prabu Sela Gupala batobat apa ya bisa kowe dadi gumanti kepraboning Prabu Sela Gupala. Ning lumayan kowe bisa mateni Prabu Sela Gupala, Sariwati pasrah bongkokan karo kowe mangsa bara nggonmu mreba masisa kalawan aku Ki Lurah Bagong. Wis dalan kamuktenku itu. Kepapak keperanggul mungguing ngayuda, kepapak bawat nyobentar bawat nyobentar. Ong ong nyeng nyeng nyeng. Waduh cilaka iki. Wah, ya Tunjung Kencana iki mbok menawa negara luar negeri dadi bahasane beda. Napa memang ngaklan ngakang nyekati lakune Prabu Sela Gupala. Takon karo aku, aku Bagong. Kowe sapa? Prabu Sela Gupala. Apa? Prabu Sela Gupala. Nyinom Sela Gupala. Sela Gupala danyar mara nyata. Ngapa kowe mlabu mlayu-mlayu Gup? Gup nenggulmu mlanyat. Jenenge Gupala kon ngundang sapa wis? Ngoyak karo calon bojoku. Weh, sapa calon bojomu? Dewi Sariwati. Narenon. Narenon. Nyucuk kuwi. Sariwati calon garwaku. Aku wis dicritani karo Sariwati. Nek kowe ratu angkara budine nista. Kowe ngendak karo wong wadon, kowe ngremehke derajate wong wadon, pendak-pendak wong wedok ning negaramu yen ayu tok pek bojo. Nganti bojomu ora iso diitung pira cacahe. Klebu Sariwati iki mau ya arep tok pek bojo. Mula Sariwati terus wadul karo aku. Aku ora ngetrima nek ana ratu kok watake kaya ngono. Oh, lan. Malah dolanan sepur. Pun nenggolmu mlaten. Menceleng mencelengi pelit anat montot nyanyi nyanyi pepalangi Prabu Sela Gupala. Yen iya arep ngapa? Oh, wani anakku. Sing tau wedene awakmu. Ora minggat ora kletak-kletak dening aku. Lah arep ngetak piye? Cangkemmu ketutupan terong semono gedene kok. Iki irung. Iki lunak. Iki iso nungahke iso nindonke. Pancen posisine nek dong ora diapak-apake ya ngene iki. Gentayong medun ngono ya. Iya. Sok kaya andeng-andeng ah. Men ketok piye ngono. Ngono dong kolak letak dening awake. Digdaya tenan. Aku dikrethak rasane ora kaya kecokot tuntu keri. Kaya dimut ningan. Geli rasane ya. Sela Gupala, kowe aja ngleleng kowe. Kowe ora ngerti sapa sejatine Bagong. Aku ayang-ayane Semar Badranaya. Semar kuwi bapakku. Kekuatanku sejatine padha karo Semar ya, meng aku ora iso ngetokke kekuatanku. Ora ngerti rapale, ora ngerti aji-ajine. Ning jane aku nek wis gelem matek aji, epek-epekku tak gathukke tak nggo ngrayang awakmu. Ora sirna merga layu aja diundang Bagong tak kandhani. Waduh! Ah! Mati kowe. Gletak tanpa nyawa. Genah negara Tunjung Kencana komplang ora ana ratune. Ya sandangamu tak nggone. Gela Gopala. Kene dongane kung ndadosaken pingaraos sing manahipun ingkang abdipun Sariwati dene jengan duka Lurah Bagong sampun saged nyedani dhateng pun Prabu Sela Gupala. Pancen kepara nyata. Lan wektu dina iki aku ing lenggah dampar negara ing Tunjung Kencana jejula Prabu Sela Gupala. Inggih. Nah, kejaba saka kuwi aku nagih janjimu Sariwati. Piye? Kowe nalika semono pasrah bongkokan nek aku iso mateni Prabu Sela Gupala. Terus kesutupun nasar batasanmu apa kae jenenge? Keputusanmu piye? Kula namung kantun nderek nanging kula menika sampun prasetya. Prasetyamu? Kula mboten kepengin ngladosi kakung ingkang sampun ngagungan garwa. Kula kepengin kakung menika tasih legan. Kula nyuwun priksa, sinuwun Prabu Sela Gupala menika sampun kagungan garwa menapa dereng? Bumi langit dadi seksi. Aku isih jaka kemala-kala. Aku belum tersentuh oleh wanita manapun. Aku belum pernah melakukan apapun dengan wanita. Masih suci jiwa dan ragaku. Ngaturaken panuwun ngaten, monggo kula dherekaken manjing delenging negari ing Tunjung Kencana menawi paduka badhe mundhut garwa kaliyan kula, kula namung kantun nderek. Tenan? Inggih. Ya nek pancen kaya ngono ayo budal ning negara Sela anu Tunjung Kencana, kowe karo aku mukti nang kono. Mengko garwaning Sela Gupala sing wis tekan ning pati tak lereni kabeh. Tak kon bali nang omahe kabeh. Ming urip kowe karo aku. Lho inggih, ngestakaken dawuh. Ayo Sariwati, monggo kula dherekaken. Tan samar pamoring sukma sinungmaya winayu ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana ong ong. Mas, piye, Dik? Mas Petro, piye? Miturut etakan kula sampun kliwat saking 7 dinten. Nek Kang Mas Bagong derek caos pari kabar napa-napa. Lah terus mau bengi sewengi wis nangis lho. Kangen kula kali Mas Bagong. Kula ajrih nek Mas Bagong supe kalih kula, supe kalih sampeyan, supe kalih Kang Mas Petro. Lah terus napa mboten langkung prayogi dipun padosi? Apike pancen ngono, Truk. Ya wis, yo tak tutke goleki wae engko mbok menawa Bagong lali karo Purwodasina. Monggo kula dherekaken. Maremeng pun Kakang ingkang wis bakal bisa dhaup astel miyat karo kowe Sariwati. Inggih, Pangeran. Semanten ugi nadyan pasuryanipun panjenengan menika kados makaten nanging kula ugi tresna lan panjenengan. Aduh, aduh nyawa-nyawa jimat kula. Aku pengen gandrung kowe Sariwati. Kula semanggaken badhe nyekar menapa gandrung menapa. Ayo, kanca. Lho. Wong gandrung katresnan kok gugur gunung. Wis aku mung kuwi. Sanesipun menapa ya? Dadi ati menapa terus? Ah ora dadi iwak. Mane dadi ati, dadi gule apa dadi tungseng temon jamin dadi ati nggo ngapa? Sais-sais aku le nembang. Inggih ngestakaken dawuh. Gegarane wong akrami. Rungono, obat suarane kasar ning apik. Heeh. Aku duwe geng jenenge Sariel. Menapa menika? Kasar tur ngeyel. Tutu bondo tutu rupa among ai ati ati pawi tane. Aduh, aku tak cekel guluku ngene iki le merinding tekan kempel. Lusut, luput. Karang bahasane iki dhewe-dhewe ya. Ana lho sing sinden muni lusut pisan. Luput pisan kena pisan. Yen gampang luwe gampang. Nyuwun sewu sinuwun menika nyuwun sewu menawi ngresiki waja menika agem menapa? Ah karang wong desa ya mung nganggo bata. Samenika dados Nalindra ya kedah mawi nuwun sewu ingkang langkung sae. Apa? Hah? Sing apik apa sing aran dhewe? Pertama, lho. Ngresiki waja nganggo pertama. Maksudnya digebek sik. Terus tekan ndi mau? Tekan ndi diajeng Sariwati? Sariwati, kula piyambak mboten mangertos. Luput pisan, luput pisan. Wah, kelangane kok. Wong ya ora iso nembange kok. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel angel ka langkung tan kena tinumbas arta. Lara ning lara nora kaya. Batu-batu. Wong kang landang wuyung mangan ra doyan, ra jenak dolan nang weteng lara. Mong kudu weruh weteng ati do kusuma asu. Ayu ayu. Balung janur. Kowe usada wong kang nandak. Apik gugur gunung ya Sariwati. Namung kula nderek obat-obat. Kula nyuwun pangapunten. Sinuwun menika sajahipun wonten tamu. Lho. Ora amet pasang kaliman tabik sapa tamu wani wis jalan-jalan. Wah, mula kok ora ana kabar wer, duwe. Kowe wis mukti, cah bagus. Kowe wis mukti. Aduh, adikku, di, adi-adi apa? Gong. Gong, gong, gong apa? Mboten iki terbabar pisan. Mboten wonten pekabaran. Mas, sampeyan wis mukti kawibawa kagem busana kados mekaten Mas Bagong. Mas Bagong kula ingkang garwa Mas Bagong. Bojo-bojo piye aku Bagong? Manungsa rata batu-batu. Coba ngatur-ngatur, ngatur-ngatur. Mas Bagong. Mas Bagong. Mas Bagong sampean kok lali karo sumpah sampean. Kowe kensingan apa, Wer? Aku kakangmu Gareng. Aku kakangmu Petruk lho, Gong, sing kok kon nunggu bojomu kowe golek gawean. Saiki bareng kowe dadi ratu, kowe mukti kok kowe lali ro bojomu. Mas, kula suliyem. Kula bojo sampean, Mas. Piye? Muni kepiye kowe? Hah? Aku ki ratu. Bagong-bagong sapa? Bagong wis almarhum. Ora ana Bagong. Sing ana Prabu Sela Gupala. Sampean Mas Bagong, kowe ora pikan tak keprok watu jasmu kowe kepas. Ayo, Tru. Batok-batok. Mboten nginten babar pisan kula nyuwun pangapunten. Samenika kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan. Ngapa Sariwati? Panjenengan tasih legan menapa sampun kagungan garwa? Yen oh malah gampang ya gampang, yen gampang luwih gampang ya ben. Ning kula nyuwun pirsa panjenengan menika sampun kagungan garwa menapa tasih legan? Ayo kanca. Bato-bato pas kula mboten betaken gugur gunung. Kuwi tembang penuh gotong royong lho. Kudu dieling-eling ora kena kok. Kula nyuwun priksa panjenengan sampun kagungan garwa menapa tasih legan? Kowe iki percaya karo kae to? Kae mung wong sekeng-sekeng. Kae wong melarat sing kepengin ngaku aku karo aku. Memper do kepengin ngaku aku karo aku bareng aku wis entuk kamukten kaya ngene iki. Aku ora tepung karo Suliem. Aku ora tepung karo sing ngaku jenenge Gareng kok. Apa meneh sing dhuwur irunge dawa kae aku ora tepung. Kowe percaya masmu apa? Percaya wong kere-kere kae. Bato-bato. Menika mangke badhe boten saged dadosanipun lho sinuwun menawi sing ngandika sinuwun. Prabu Sela Gupala mboten ngakeni dhateng kegarwa. Aku iki nek kowe ora percaya kae tak oyahe tak keprukane watu sirahe Pak. Bato-bato. Iki ora ana ngimpi apa-apa kok dadi ana wregul nglumpuk. Wong e padake regul. Rama Semar. Iki rak Suliem to? Nggih. Ngopo gareng barang kok nangis Petruk kok nangis? Ngaturaken ketiwasan, Pak. Nalika semanten kula niliki Bagong teng griya. Bagong niku arep kelalu merga kahanan uripe. Bagong wis mala bojone merga keluputan terus Bagong eling sadar nek apa sing ditindakake niku kleru. Iso. Bagong terus lunga titip bojone kalih kula kalih Petruk. Reng nek aku ora bali 3 dina gedene 7 dina aku mati ning dalan Kaliren. Nek aku engko mukti kowe tak kabari. Aku lho nggih weling kalih Bagong, Gong aja lali ro bojomu lho. Ora, pokoke sumpah demi Tuhan aku mesti nek mukti bali. Bagong saniki wis dadi ratu. Mbuh saka jalane saka napa ning nganggo sandangan Nalendra jenenge Prabu sinten wau? Suragupala. Heeh. Heeh. Gandrung karo wong wedok lagi do roman. Dumadakan bojone teka, bojone diantemi, ngaku nek udu bojone. Bagong ora ngaku nek Suliem adi kula niki bojone. Wah, kepanjingan apa kae ha? Wah, aja wah. Ayo, sing matane kira aku ngene. Marahi pacarku Sariwati marah. Nesu karo aku. Dikira aku wis duwe bojo. Kowe sing dadi sebabe. Sing mirunge dawa ngene. Catut matane. Oh, kejem banget ya, Truk. Aku dadi malik tinggal kaya ngono ya. Iso wae iki. Hah? Iki sing ngarep ki nek dikeki bathok kaya bulus lho iki. Sirahe iso ndelem-ndelem. Kowe kok dadi kaya ngono iki ngapa to, Dole? Apa merga nggonmu saka prihatin sing banget tumuli kowe entuk kanugrahan dadi wong mukti, dadi wong cukup, wekasan iso malikke pamikirmu kowe dadi wong sing urakan, dadi wong sing angkara murka. Aja ngono ya, Bagong. Bagong sapa? Ngawur. Sura Gupala. Lahirku siji Sura. Nang ngisor Gupala. Mula jenengku Sura Gupala. Lah ku lahir nang ngarep SMKI. Ngawur kowe. Kuwi enak. Ah, arep ngapa kowe? Terus kowe rene arep matani karo wong kira karo wong irunge doe. Karo jenenge Suliem, wong lemu banget. Asli wong lemu. Gedhe tenan wonge. Saya saiki meteng. Wah. Gemblem-gemblem. Nek cara kendang ya kendang bem. Ayo. Tung gemblem nemblem. Sanggo latihan kendang karo bojone mesti. Kon mbrangkang terus sirahe keplaki tumblong tom blem blem blem. Wis, wis kowe ora sembrono. Kowe iki anakku. Anakmu piye? Padake aku ki Trah Prabu. Sapa sih? Aku isih turunan Prabu Begawan Wisrawa. Aku isih eyang buyutku ki Prabu Sumali. Mali kemali, mali kemali ngono. Pak, mbok tambahnono, Pak. Kowe ketoke wong edan ning jahat banget iki. Sing ngomong nek Prabu Suragupala ki trahe Begawan Wisrawa ki sapa? Nek ngono kowe Sule Dasamuka. Ha kae eyang. Lho. Sapa-sapa kok eyang? Mula aku kejem. Mula aku wengis. Wengis lahir batinku. Mergo aku pancen turunan Prabu Suman. Aku isih nasanake Prabu Kunjarakarna. Wah, serem kabeh. Aku klebu bakal dipek mantu Prabu Niwata Kawaca. Padake. Siswane Rama Bargawa. Ayo, arep ngapa kowe? Aku nek digdaya ya digdaya. Aku kekasih ing Sang Hyang Bathara Wenang. Kelangenane Sang Asih Prana. Ya Sang Asih Prana ya asih bu bakule lotek. Ah. Saedian ora. Hah, arep apa kowe? Ngapa Mir? Eh kok Mir? Ayo kowe, kapokmu kapan kowe? Tepung ta? Ora iso. Aku nggon aku ki nek kata-kata terakhir ki mesti tambahi Mir. Arep nang ndi Mir? Ngono kuwi. Kuwi kata-kata terakhir nek cara bantur iya J ngono kuwi. Lah jene iku nek cara nggon aku Mir. Ayo jajan Mir. Ngono kuwi meng kata-kata dialog adat budaya. Pancaya terus yo. Piye? Padake becak aku. Arep tak pancal ki sing numpak sapa? Ora macem-macem kowe. Kocap kacarita. Salebeting Prabu Suragupala. Nalika semanten duka yasinipe panandene iki Lurah Semar katingal komat kamit tutukipun angrangepal daya pangruwatan nenggih kulho balik caraka balik den tamakaken dening Ki Lurah Semar wonten dadaning Sang Suragupala. Oncat digya kala Suragupala ingkang suwus badan sukma kemanjing angganing Ki Lurah Bagong. Ayo kowe kelingan ora saiki karo aku. Eh bapak iki. Heeh. Kae gareng kae? Heeh. Ayo Petro. Heeh. Bojoku nang ndi, Tru? Ayo. Tak koske nggonamu mesti. Ah kowe ora kelingan lakon sing kelakon apa? Ora. Ki aku mau goleki karo bojomu. Kowe iki wis mukti lho sandangamu kaya ngono kuwi. Wah. Aku dadi apa mau? Dadi ratu. Neng Tunjung Kencana Prabu Suragupala. Kowe kang slupan sukmaning Prabu Suragupala sing tok pateni sajake. Kowe gandrung karo wong wedok, kowe sumpah karo wong wedok nek rung di bojo. Suliem adhiku teka ngambruk neng pangkonmu tok tonyo bathuke. Wah lah. Aku nono ping pindho karo bojoku, Tru. Heeh. Ah, endi Suliem? Endi Suliem, Tru? Aduh. Kowe tak tono ping 3 ya, Suliem. Nggih. Wingi nggon mata karo nggon bathuk iki mau kena nggon apa? Niki wau nggon irung. Wah, mimisen ora? Mboten. Nyoben mimisen. Pancen setan kok Bagong kira. Mari to, Yem? Mari. Ah, wong iki marine gampang kok. Kene. Mas. Teng ngarepe bapak. Alah santai. Sisine. Mboten sah ngagem busana kaya ngoten. Nah, tak ganti sik. Aku njaluk ngapura ya, Yem. Mboten napa-napa. Aku karo kowe sayang. Eh Bagong, eh. Eh, eh. Eh. Ayo. Wong tua kok ora dikeki. Wong edan. Aku njaluk ngapura. Pak, aku njaluk ngapura, Pak. Nek ora tak ruwat, ora rampung-rampung tak kan. Yes, yes. Sah, sah. Nek ra saka daya pangruwatanku, ah ora bakal rampung tak kandhani.